Alhamdulillah ya ngene iki lho ya. Ngene iki ya menantu idaman ya ngene iki. Iki pita terus dadi mati idamane mak niki nek pita tutorial dadi mantu idamane ini jati ya. Gawamu apa sik kok isane njaluk ilmu ya kudu nggawa-nggawa ngono lho. Lho apa ta ya nggo cikral ning ngarep iki lho wis gabut bar masak bingung golek kanca nek kanca jaduman karo wedhus karo pitik ning guri ae. Tips yang pertama ya ngene iki ya jadi menantu idaman. Kudu iso ngaret, Mbak. Yang pertama iki ngaret. Iso ngaret ora? Iso ya dipanas kok ngaret bareng. Waduh ya wis angel ku ya sing keloro. Liane. Sing keloro iki kudu iso nyanyi. Aku bisa nyanyi. Iya, iso ora nyanyi? Iso kok galak-galak tok piye? Nah, coba tak ajari sik cipo nada ngono lek misale arep nyanyi. Jajal warna nyanyi sik sithik. La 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 la. Kayak lagu apa tuh bajine mbak la aku galak-galak lagu dia tak jadi